matur nuwun. Disambung sebelah iki adikku wedok. Diayu Nikten Pratiwi sarjana seni. Oh, iki nembe nempuh pendidikan S2 ana ing Universitas 11 Maret Surakarta. Calone S2, magister yo calone. Oh, ngono. Asli ya kowe mau ngawi pindah hijrah ana ing Solo. Ya matur nuwun. Matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Mak. Iya. Sebelahe kae, Nduk. Lah iki pesinden sing ora tegas dibacok, ora kobong nek dibong. Lah menika pesinden Rainaga. Ngapunten, Mas. Piye? Kok sinden ora tegas dibacok masane pemain debus ngono piye aku? Tak lha piye to piye piye. Jaluk Mas ya kaya kanca-kancane ngene iki ya apik iki mau kaya sarjana apa? Seni iki ya sarjana seni itu. Bojo kula lha aku ya pengen kono-kono sing paling ayu dhewe ngono kuwi bintang tamu kaya Rainaga ne nyembur raimu kuwi apa piye. Nesu ngono nesu. Ya tak tepungke ben warga masyarakat Bulak kene tepung marang kowe. Nah, pangapunten Bapak Ibu ingkang kersa rawuh wonten dalem agung panjenenganipun Bapak Ramadan menika Mbak Inces 2 Asmara. Nah, menika asli piyai saking tlatah Kendal, Jawa Timur. Salah. Saka ndi? Dawung. Jebolan Dawung kagak. Dawung ki apa to? Nggon apa? Desa wi lho, Mas. Heeh, nggon apa? Bakul pakan manuk. Oh, bakul kroto. Heeh. Sapa sing kulino nukani krotomu? Mbah apa? Maksudnya kan aku bakul makan manuk. Oh, manuke Mbah Wo. Manuke Mbah Wo senenge nutuli krotoku. Mbah Wo, monggo jenengan tutul, Mbah. Ah nggih, menika Mbak Inces ingkang asli saking Kendal. Nek nyuwun pangestu, nyuwun berkah barokah dhumateng warga masyarakat Bulak. Insyaallah bulane Maret taune 2026 Mbak Inces badhe tindak wonten Malaysia. Nah, tepuk tangan luar biasa. Menjalani hukuman gantung. Mas, tanggapan. Tanggapan kok digantungi wedhus apa piye aku iki? Tanggapan to? Tanggapan ning kono. Mengisi UNESCO. Kowe dadi sebagai keajaiban dunia. Keajaiban dunia. Dadi fosil diakui oleh UNESCO. Matur nuwun wajan. Heeh. Yayi sing rawuh oke ya, Nduk ya. Jan nganti teko mriko kok. Nganti sini ngomah barang lho, Mas. Iki ya di streaming kalih Malik Official. Oh, Malik Official. Lah jarine ini kan mau iki streamingnya apa to? Malik matane, matamu dhewe kuwi kok. Malik Official kok Malik matane. Gone Pak Somat. Iso didelok saka streaming YouTube. Uga sound system kagungane Mas Darto Laras. Terop yo nggone Mas Darto Laras. Ngono matur. Masjid yo nggone Mas Darto. Oh, masjid nggone umum. Oh, tak kira nggone Mas Darto yo. Terima kasih matur nuwun. Jan luar biasa. Pamundutan akeh nganggo banget. Yo. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Dalem Bapak Narji bakule mie ayam. Badhe nyuwun lagu 1 Podang Kuning, 2 Cinta Merah Jambu. Grup Buah Padi matur nuwun. Wah, ya Pak Narji. Pak Narji mundhut lelagon paring redana kelawan awake dhewe 500.000. Nah, terima kasih. Kurang 450. Oh, matur nuwun. Matur nuwun. Sadurunge awake dhewe nyuwun dawuh karo Mas Prih lawan Mbah Lurah, tak unggahke pesindene. Oh, tak unggahke pesindene. Mbak Vivi karo Mbak Inces jumeneng marak mangayon slendrone Mas. Slendrone Mbak Vivi karo Mbak Inces jumeneng marak mangayon. Ya, terima kasih. Tocae nak cai jatuh cai di. Ayo panggil Mas. Apa-apa gendera